Zain. Saman kok ngerti lan jenengan enten sarunge. Oh ningali. Rene tak kei sarung rene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Holo. Rene. Nggih. Siji, loro, telu, kok. Awas hati-hati guling iki, Nggo. Eh, lenggah, nggih. Jan tenan. Lenggah. Nggih. Ayo, nggak berdiri. Nggih. Mriki. Nggih. Siji, loro, telu. Iya, aku ora hitung. Siji, loro, telu, papat, lima. Siji. Nggih. Loro. Meneng. Telu. Papat. Bon, sak sedotane. Alon. Mik Mas. Ah, wes. Bon. Namine sinten? Galang. Birul. Bendul. Mirul. Alpa. Zain. Kulo Farizi, Pak. Hah? Kulo Farizi. Farizi. Cek baleni. Nami kulo Galang Porsdoyo. Nami kulo Mirul. Nami kulo Alpa. Nami kulo Zain. Asma kulo Farizi. Ayo Mas ya, taurut. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh yang mana? Rakyat Indonesia. Moh, dibaleni sing apik. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang adil dan Ayo. Kerakyatan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, rukun Islam, 1. Anu sahadat. 2. Sholat. 3. Paso poso. 4. Poso. Nah, ini poso wes kok posone. Poso wes. Kudune niki zakat. Oh, kudune niki zakat. Zakat. Oh, niki zakat. 4. Poso. Poso 5. Haji. Nah.
sik to sik sorang sarung bener apa ora kok balonku ada 5 1 rupa-rupa warnanya 2 merah hijau merah hijau kuning kelabu 3 kuning 4 anu bledes lo ya ini 5 seneng sholawatan guys, doyong ya ayo saya kompak sholawatan bareng bon sakersane sampeyan sing ngawiti ayo ayo kesumpen yai ayo sholawatan apa sing iso sik ayo ayo sholawatan ayo wis ngendhek Allah ayo Allahul Kafi supe jare eling setengah-setengah Allah lagi sing eling Allahul Kafi Rabbunal Kafi Wajadanal Kafi Wajadanal Kafi ayo likuling kafi kafi kafanal kafi wanimal kafi alhamdulillah ayo sampean alhamdulillah sholawat sholawat tibil kulub Allahumma sholli ala sayyidina muhammadin tibil kulubi ayo lali tuh rukunnya sholat enten pinten Supen yai. Supen yai. Supen boten pernah sholat. Jarang-jarang yai. Senin Kemis. Kok iso jarang-jarang sholat ya. Es. Nek rukuk maca piye? Nek rukuk maca piye? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nah, sama nek nyuwun sarung, sarungnya tinggu sholat. Niki sholatnya arang-arang berarti gak usah sarung. Ayo sama kape ge, ayo dongone kunut. Sarungnya. Sumpah lo yai, jadi mau cok kunut. Kok dereng nate maca kunut berarti dereng nate sholat subuh jarang yai nggih ngeten nggih tak bagus bagus sholat aja sampai ditinggalno jadi ngene sampeyan derek sholawatan sampeyan dugeni pengajian saya aja sampai ninggal sholat sak hebat-hebate wong niku nek sampe ninggal salat gak bahaya ta? Nek saiki misale nuwun sewu sampean ngaku dadi jamaahe sapa wae, kiai sapa wae, Gus sapa wae, tapi yen sampean ora salat dosa sampean. Wes to sapa wae sampean nderek jamaahe Habib sinten mawon, Kiai sinten mawon, Gus sinten mawon, lek sampean boten salat, niku sampean malah ngotori jenenge. Tujuane para Habib, para Kiai, Gus-gus ngerangkul sampean-sampean sedaya niku didandani supaya sae. Sing asale hobine negatif supaya dadi positif hobine. Sampean derek ten kene majelis pengajian, ten kene majelis sholawatan saben dalu. Tapi kalau enggak ada perubahan ke arah yang lebih baik, nggih ngapunten mboten wonten asare.
Wis pokoke pesenku niku mawon. Nek bahasane para kiai nika nakal-nakal ning aja ninggal salat. Nyapa para kiai ngendikane kok nakal-nakal ning aja nganti ninggal salat? Niku bukan berarti kiai ngejarke sampean nakal, mboten. Yen sampean salat mesti nakale ilang. Lha saiki ana wong wis salat kok ijen nakal, berarti salate urung bener. Wis salat wae ijen nakal, apa maneh ora? Ngapunten, ngapunten. Bocah niku yen salate bener, demi Allah ora bakal nakal. Ana bocah kok ijen nakal, selidikono mergo salate ora bener. Malah-malah kadang-kadang orang salat dudu-dudu sampean mboten, bocah ora teko iki. Teko. Bocah teko yai. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah. Dasare lare-lare niki dasare apik. Mergo atine menungso niku hakikate apik. Semua manusia itu pada dasarnya hatinya baik. Maka getaran pertama di hati manusia itu selalu baik. Sedoyo sing rawoten mriki kula yakin seyakin-yakinnya wong apik kabeh. Mergo menungso niku diparingi modal dening Gusti Allah rupa ati, lah atine menungso niku dasare apik. Getaran pertama di hati manusia itu selalu baik. Contoh ya, jenengan misale ningali enten wong loro niki, secara otomatis atine jenengan mesti welas. Utawa misale ngeten ibu-ibu ten injing-injing ten teras dalam jenengan niku wonten tiyang nyuwun, ana wong ngemis nyuwun sak welase, atine jenengan mesti kepengin maringi, tak paringane. Tak paringane. Karena getaran pertama di hati manusia itu selalu baik. Mesti pengen maringi. Lha kok akhire ora sida maringi? Itu karena pertimbangan nafsu, kokean pertimbangan. Lho arep tak kei duit, tapi aku sesuk becek. Kanggo mbayari sekolah, kanggo nyangoni anak. Akhire ora sida maringi. Tapi nek getaran pertama mesti apik. Mas sampean pas ning dalan kok weruh ana wong numpak sepeda pit, sepeda ontel ditubruk sepeda motor. Brus. Lah ditubruk masa kok crut. Kuwi ya tubrukane Pak Lekmu kuwi. Jenengan ningali niku, atine jenengan mesti tak tulungane. Mesti kepengin nulungi. Karena getaran pertama di hati manusia itu selalu baik, mesti kepengin nulungi. Lah akhire kok ra sida nulungi, kokean pertimbangan. Wong ngarep nulungi kok sik teko. Sampean wong ndi? Penaraga, penaraga. Ngene wong penaraga agamamu apa? Islam, Islam. Ngene Islam NU apa kaman dia? NU NU. Wele NU partaimu apa? Lho, selamati jerene. Ya mergo kokean pertimbangan. Jangankan dalam fakta, realita, kehidupan nyata. Jenengan ningali film, ningali sinetron sing ceritane nelongso melas melu mbrebes mili kok ngene apa nggih? Padahal ya dudu keluargamu kuwi. Karena memang getaran pertama di hati manusia itu selalu baik. Mulane dasare menungso niku sedaya sae. Nah, kok iso dadi elek? Yaitu karena banyak fakta. Faktor diantaranya faktor lingkungan, faktor keluarga, faktor pendidikan, faktor pergaulan. Mulane zaman kaya ngeten iki insyaallah anak disalap kan gene pondok pesantren itu
solusi terbaik. Mangke kula terangaken, ha nah, sakniki tak maringi hadiah ning gone bocah niki. Lha yo isih ana, isih ana ora sarungmu. Niki makhluke 5 kok sarungmu mung 3. Halo, halo. Cek. Halo, halo. Bro. Tolong ya, Bro. Halo, halo, halo. Ayo Gilang, Gilang. Galang, galang. Galang, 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 galang. Nah, tak paringi sarung. Sponsor nih. Cap. Belilah sarung cap mangga. Dijamin halus. Halus kaya untumu. Ya, sing pinter nggih. Damel salat nggih. Nggih. Damel ngaji selawatan. Seneng aku iki. Aja ngisin-ngisini sarungmu ku nahdlatul ulama. Engko ora tapi ora apal kunut. Ya nggih. Ngene ngaji nggih. Ngaji wis. Ya kula ngaji lho, Pak. Ayai. Ngajine ten pundi? Ten masjid ngene kula. Lho, wis khatam Qur'ane. Jilid kalih. Kok apane gedene jilid kalih? Lagi ngaji Pak Yai. Lagi ngaji nggih, belajar salat. Pokoke pesenku salat e aja ditinggal, nggih. Nggih. Salat aja ditinggal salat e. Nggih. Nah, sampean apik apa ora? Ayo. Ayo. Sarung. Belilah. Belilah wis dipakai iki ganti. Pakailah sarung mangga dijamin nyaman. Eh sauni-unimu. Ya. Nggih. Ayo, nang. Ayo, ndang. Belilah, belilah kabeh. Wong samane lho ora beli tak kei. Mintalah sarung kepada Gus Anwar Zaid. Kyai. Sarung mangga ngono lho. Sarung mangga. Dijamin halus dan nyaman. Wis mbok sak karepmu nggih. Matur suwun Kyai. Ha nggih, ayo ini. Ndang. Sayo ora usah teko kancane. Wis sak karepmu. Anu, ketelasan topik iki. Tau pike wis melu maro tuane ngono lho tau pike. Lah sampun beli. Kan sedaya niku. Beli lah. Enggak tak kei, enggak ganti. Ya sampean. Kembang mangga, sarung mangga, kembang nusantara. Ya wis, ya wis. Paket. Nang. Wis toh. Terimalah sarung dari sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak sarung mangga, gak bahaya ta? Bahaya. Wes nggak, wes, wes. Matur suwun. Bon, ge, matur suwun mas, ge. Semangat ge. Eh, saya ketemu Wong Limo. Ya, 100.000 Wong Limo. Wes, bon, bon. Wes, sing nrimo, bon. Nggih, sepurane ya, sepurane, nggih. Sepuntene, sepuntene. Nggih, sing pinter nggih. Salat, salat. Aja ditinggal salate. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ini remaja-remaja hebat. Bukan ngentekno pelem. Yo delok to, Salim apik Salime. Cuma orang gelem salat. Nggih, nggih. Top. Top, semangat. Thank you.